Tur nuwun sampun mirsani video saking kula lan kanca-kanca. Iya bener banget Kang. Lah terus kepanjang kuyungipun kagem Ngenol Music, pencet like, komen, subscribe. Ayo rame-rame didukung lur. Terminal Blitar kaya nguntapake budak karo kowe menyang Banyuwangi. Kumitir minangka saksine lakonku lan kowe rasa tresnaku saya krasa nalika ke aras pipiku pundakmu aku sendek hati tipis rasane ngatias ning sadalan kowe rambutku alas paraten aku mitir minangka saksine lakonku lan kowe angeter setresnamu saya krasa nalika kok aras Bapak bisa? Iya nak, mangko tak adek ya nak.